Duit kali Mbak Nopi monggo. Masih sedak kemau no padem ya mas. Asik. Binom minggu sing tatung nopi ngaca ning kawang manu wanciling sir saking kene eneng kene hakunu masukin mangga jan-jan iku ini
Jos. Lah ya, paraga siji ae kancane nyambut gawe entuk enak-enak muangan nglitu. Nglitu ning. Gus. Lah ya. Mangan mbok bareng-bareng katanya nyambut gawe kok disiki rung dimanggake barang kok ya. Lah. Ya ya. Lajeng. Monggo kalajengaken. Jan-janiku. Ing.